ucul awake apa kene iso ndelok awake dhewe lho Mas. Diperjalankan. Kan sampean awake kan wedi. Nggih. Melayu fisike. Sing siji ucul sing di jero awake iki ucul. Fisik iki yo mlayu pisan bal-balan. Iku iso ndelok karo-karone. Bisa. Oh iso. Nggih, lah niku lek ancene kehendak Allah gak sinkrone ambek fisik iki Mas Wahid nggih. Gak apa-apa. Karena mboten semrap ilmune. Mongko niki berlaku ayate Allah. Allah iku Ar-Rahman Ar-Rahim. Lah niku dateng makhluke senajan salah nggih tetep tasih diparingi ilmu ten Allah. Nggih termasuk niku wae ceco sallallahu ala Muhammad. Kita diperkeluarkan oleh Allah mengenal dunia lain itu maksudnya sing nyata ya. Diperjalankan nang Amerika, nang Turki. Niku semerap. Enten perwujudan kita sing mriko. Lah niki Allah ingkang maringi ngoten. Nah kene wedi karena mboten enten sing bimbing. Fisik niki wedi. Lho iku kok metu mlajeng kula mendhet sepatu bat. Kula bal-balan ki ambek. Lah niku tetep kula diketingali. Enten sing diperjalankan dhateng Allah ngoten. Lah niku Mas wae. Dadi caket ningali. Diparingi terus, diparingi semerap. Masih kula niki nempak bal napa akhire nang awak dilungguhaken ten lapangan. Dadi mboten makane kula sanjang lek istiqomah niku mboten di atas sadadat tok. Lek iso ngambil nyambut gawe ambek nedha ambek napa niku mangke handake Allah. Lah niku diperjalanaken kula ten simbol-simbol negara niku niki Turki. Niki napa sing beto koncor ngeten niku Amerika. Lho niku diperkenalkan ngoten niku. Terus niku diperkenalkan sedanten akhire nggih ten Gua Hira termasuk ten tempat khalwahe Rasulullah. Akhire mudhun ten Ka'bah niku, ten mriku enten Khalifah 4 niku. Khalifah 4 niku perwujudan kula ngadhepke tiyang papat niku. Terus sanjang sing 4 niku duduk jataku iku jataipun Sayyidina Ali. Akhire kula dibaiat. Ten Sayyidina Ali niku. Ten Mekah niku. Akhire setelah kula dibaiat kula wangsul. Dibalekaken malih ke lapangan. Lah niku akhire ten mriku enten kuwata lari-lari kan bal-balan tapi aku wis mboten di fokusaken ten kula ki apa nggih mboten kula mendel tok niki. Akhire enten pertanyaan dugi Allah niki. Meledak nggih lek syariate labian meledak mboten. Nggih keimanan iki sing komunikasi kali Allah mboten enten suarane jane, tapi tertangkap krana kene iki menungso awak nggih. Ah niku sing damel makhluk. Sapa sing kon pilih? Cara kasare ngoten sapa sing kon pilih antara Khalifah 4 iku. Nah, keimanan iki sing jawab. Mboten enten mung asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Oh iya sampai mati. Ayo balik kok. Wis mboten enten. Akhire kula normal niku ten lapangan. Mboten enten 1 detik ibarate masih kula cerita ngeten niku. Kula cerita sak panjang nggih balik. Pirang dinten tapi mboten enten 1 detik niku kula lu tasik saged ganteni lari bal-balan sing pun bal-balan niku mendel. Nggih mboten enten sing ganggu, mboten enten sing napa. Ah niku lek anjene mboten enten pembimbinge mongko ten syariate dikengken mados tiyang ingkang sing ngalami. Nah niku sing ngalami dikeken tiyang pados ingkang sing ngalami. Jalane napa tiyang pados sing ngalami niku wau? Nggih ndonga ten Allah ki ambek. Ya Allah kula niki ngeten kula ngeten ya Allah jenengan paringi kula tiyang ingkang guru sing sak benrekake guru dugi panjenengan ya Allah. Engko diprono ki ambek. Lah sampean iku lu sakti nambah langsung waring durung tentu Pak saged perwujude setan. Wis merah. Maksud nggih Allah ki makin sampe digerakkan. Dan Yai Hoyali dan niku. Lek cara akal nggih luput sedanten malah. Lah niku lek anjene kehendake Allah pun diparingaken tapi sang fisik ini mboten nyadari krana mboten pro ilmune mboten semrap dalane sampai terjadi kabeh ngoten mboten napa-napa dateng Allah. Moga berlaku niku wau ayate. Aku Ar-Rahman Ar-Rahim. Lah lek mboten lek Allah kereng-kerengan kok tak kei ilmu pancet ngono ae tambah tak ucal mboten. Padahal nanti ayat-ayat niku nggih khususe nggih dateng tiang-tiang sing keimane beda-beda ayat niki niki ayat niki niki. Lah sing kok sapa jare sampean golek guru sing ngalami. Ngono. Lho guru sing ngalami iki kan
Cuma jadi penunjuk arah tok kan Mas. Nggih. Gak iso ngeterno kan Gak asline. iso. Gak iso. Nah niki nggih malih lek anjene niku wau enten ayate dikeken dhateng Allah pados guru sing ngalami. Nah niku nggih mangke nggih diparingi sing ngalami niku mang Mas Wahid. Terus maksudnya sampean ya apa? Kan sing alami niki mboten saged ngeteraken Nah, dhateng niku. Allah kan ngoten. Kados e Pak, nggih termasuk perjalanan Isra Mi'raj niku mboten enten guru saged ngeteraken ten Allah goroi pembohong niki ajaran Pak Alawi. Sampai butuh mursyid untuk mengenal zat Allah pembohong. Mboten enten digoroi sampean. Rono napa panjenengan nglampahi dhewe selawat dzikir ning Allah, mangke diperjalanan dhateng Allah. Mboten enten ngeterno, Pak. Mboten enten dibohongi. Lah niku lek ten tiang-tiang ajaran Ba'alawi niku butuh mursyid. Gecel ana tangan aku kon sampai selawatan sampai cangkemmu perot, gak kira ngepluk Rasulullah. Gak kira ana Isra digoroi, Pak. Nggih, sampean percaya ten kula. Sampeyan selawatan mawon ten griyane sampean. Insyaallah jeneng sampean niku wau istiqomah nggih pun jelas pun anu mangke awak yabek. Gak usah setahun rong tahun, paling setengah tahun paling nggih. Cepet napa malih jenengan pun ngaosen pundi-pundi pun ngerti. Kan krono iki sampe digoroi, Pak. Sampai mboten saged nglampahi niku wae. Jenengan ora usah wis yakin ten sinten terguru sinten itu mboten sampeyan niku wis jalane sampeyan kirimi suratul Fatihah para wali-wali niki. Para wali-wali niki kan nggih pun kepanggih Allah pun jelas. Mangke sampeyan budal kiambek nggih terjadinya Isra Mi'raj niku panjenengan mangke beda kali Rasulullah beda kali nggih sing Setiap manusia. ngucapaken ngeten iki. Tapi lek panjenengan sing melalui wingi sami kali kula. Aku biyen Isra Mi'raj sing ngeterno guruku hebat, guruku ngene. Ayo kol wage moro lek gak medal perwujudane sing sanjang niki ya. Mboten, tapi lek kula kenalaken Rasulullah, wong sampean nggih mboten semerap raut wajahe Rasulullah. Wingi kan kula mek fisik ketok kali prilakune. Lah mangke dikepanggi setelah kepanggih Rasulullah mangke wis Isra Mi'rajaken nggih melalui Rasulullah niki. Gurune gorong karuan kula nglampahi Isra Mi'raj nek kula goroi. Satu hari 70 kali ini 7 kali Isra Mi'raj. 70 kali ya. Pembohong niku pembohong. Cerita ruh gak ruh. Ruh pokok ngomong rutok cerita Rasulullah nggih boten semerap sampai wani ngalang-alaken Rasulullah. Rasulullah mek ping pira kan ngoten nah. Ditawar tentang salat iku ten Nabi sinten iku. Jaluk maneh gak mampu umatmu lho munggah malih. Ha niki. Munggah malih mek krana salat niku wae. Kok ditipu sakniki 70 kali satu malam. Satu malam enten malih sing mukasafah perjalanan ketemu Allah 40 hari. Ceritane ngoten. Nggih, Ba'alawi niki. Moro-moro anake sing negor sing apa ngono. Abah itu loh sudah seperti itu, sudah lama. 40 hari abah begitu, maka disebar-sebarno ning pembohong mereka. Muka sapa musahad dan iku perjalanan mboten lebih dari 1 detik termasuk Isra Mi'raj. Lek enten sing ngoten-ngoten 40 hari ngene kate nyai Sunan Kalijaga awake. Ha niki lho ditipu Kanjeng Sunan Kalijaga dikambing hitamkan. Ngoten niku nggih tiang-tiang wawo alam napa karepe kula nggih mboten ngerti. Yang jelas nggih niku mawon pun napa mangke lek anjene panjenengan ngalami sampai enten yang keluar diri napa lek ancen keimanan nggih urusan kali Allah, urusan kali keimanan ingkang disyariataken dhateng Allah termasuk napa umroh, haji, hakikat. Urusane ten mriku. Terus termasuk nggih ten alam yang gak tertangkap oleh akal. Lah niku. Lah lek urusane raga sukma urusane kali berbau duniawi. Nah niku berbau duniawi seakan-akan sok tahu ditewi turun kuburan terus digelok dulurku ana endi weru niku raga sukma. Perwujudan diri ini niku sanes ruh. Nek mboten percados, monggo kula jelasaken. Bayi sebelum ada ruhnya niku pun bergerak. Lah niki sing asline.
sing dianggep Raga Sukma niki. Setelah ruh niku wau diparingaken dhateng Allah, bayi niki kan umur 3 bulan. 3 bulan baru dikasih ruh, Pak. Nah ini, iki didikan gen-gen terus Kanjeng Nabi ulama su, terus bahasane Allah jahiliyah. Ini iki sing ditipu. Niki sing ditipu. Sesungguhnya ruh niku wis kehendak Allah, perintah Allah, mlebu metune termasuk bayi niku dikai ruh, nggih niku kehendak Allah, termasuk ruh iki pejamale fisik niki dipendheten Allah, dibalekaken ten alame mereka mboten berbau duniawi ruh niki. Mboten ngombe, mboten nginum, mboten jaler, mboten ekstrim. Lah lek sifat, Pak, nggih jenengan semprap ambek. Lek sifat sing melalui Raga Sukma, damel perdukunan. Ana tamu ngelok renung. Oh ya Raga Sukma niki main. Kula ngajaraken ngeten. Kata sing tiyang mboten terami pertama niku. Diparani kula matur buyar ngeten. Dugi. Raga Sukma sak jine sak anu. Lah kula ten loteng mriko tepakan. Enten samping kula iki areke sing nyampekno iki mang. Kula bongkar sedanten. Iki. Lah kula semerap, kula ketinggal. Tapi kula mboten apa-apa mboten semerap. Kula apa-apa tilem jine sanjang ora goblok kok ngerti apa ngono. Bingung perwujudane tiyang ngene iki wae. Iya Pak. Akhire kula nggih men delaken nyengkri deh. Ngoten. Dadi nggih antara Raga Sukma terus napa niku Pak? Keimanan niku Pak, bedane beda. Ceritane beda. Lek urusan keimanan nggih urusan apa sing disyariatkan dhateng Allah termasuk melalui Rasulullah. Lek melalui Raga Sukma nggih urusane duniawi perdukunan. Sami wujude. Napa sing dhek lampahi nggih wujude dhek niku. Dadi mboten ruh lek ruh niku wis hake Allah. Kan niku lek bayi bedane kan iki kan ya lek bayi kan berarti urip sadurunge ruh masuk kan ya. Urip iku sifat gerake awak iki mang sadurunge ana ruh iku wis urip. Lek kalau ngene kok urip buktine nggih tasik berkembang. Lah lek janin iki wau pejah saderenge dikeki ruh nggih mboten berkembang, malah keguguran niku pejah. Nggih. Kan 3 bulan baru diparingi. Nah, baru sempurna sang bayi sang janin iki sempurna diparingi ruh. Maka medal nggih dadi manungsa niki. Lah mangke lek pun proses ten donya niki nggih napa pilihane bayine, pilihane tiyange sane. Kon dadi apik ya tak kei sing apik termasuk surga, kon dadi elek ya kon tak kei neraka. Nek donya kok sak karepmu nggih. Ngoten sak benere ten Allah tapi diparingi rambu-rambu ten syariat. Kuciptakan kau hanya untuk ibadah padaku. Kan ngoten nah. Niku mangke nggih niku lek pun wayahe pecah nggih wangsul ruwe. Lha niku mayit tasih urip mboten saged dideteksi kalian ilmu penemuan kedokteran mboten saged. Kula tahu kok nyepeng tiyang pecah niku. Rasa kula urip, wong kula mboten ngertos. Tiyange pecah. Kula teraken kalian tiang-tiang ten nggih syariat niku umum. Kula cepeng mayite niki mau urip Pak, geter lho. Tiang-tiang sing sekitar niku bingung bahwa mayit iki kok gerak. Ternyata kula acal ilmune nggih. Islam lek sekujur tubuh apapun yang disentuh niku memang ada cara ilmu kedokterannya ada denyutannya. Tapi kenyataannya ini soal keimanan. Bersolawat mereka Pak, masih waktu masih apa. Mayit iki kula cepeng kula doaken ngeten nah bareng kali. Bingung ngomong niki geter mayit iki, geter. Ternyata ikut nggih bawa alam enten amalan napa sing diparingi tentang mayit niki mau sampai Allah kula di wong kula mboten tau nyekel yang jangoten kula cepeng ngeten. Kula ki ambek mboten ro ilmu nggih kaget. Tapi nggih alhamdulillah suwe-suwe nggih kula ngertos. Jadi sing tanggung jawab. Kenapa? Waktu memandikan jenazah. Nggih. Nggih. Yang tiga nggih. Nggih. Iki bergetar Pak. Nggih. Nggih, apa sing mangkul iki nggih anu, kami getar kan kaget. Nggih. Kula Kok urip pun. wonten rahasia napa ngeten kula. Nggih. Kan semerep wonten rahasia napa. Nggih ngoten niku Mas lek anjene ngalami tapi mboten semerap ilmune. Akhire nggih ngambang.
Tapi memang Allah niku Ar-Rahman Rahim tetep sampean mangke dipethuk-pethukaken. Nggih termasuk sakniki termasuk sampean waktu salat sak langgarku mau ketok napa menika Himar. ketok kewan kula nggih sampai kula angsal niku sing pecunggunya ilmune Syekhona Khalil Bangkalan waktu tasik nem nggih salat kajeng imaman lah kok imame sirahe ketok wakul mboten Syekhona Khalil niki mboten salat guyu-guyu akhirnya mantun salat imame tanglet ana apa le wong anjen tasik nem waktu Syekhona Khalil ana apa le kok kon guyu-guyu ngomong imam lah nggih ya ana apa wong kula kajeng imam ten jenengan kok sirahe gatos wakul jare. Akhirnya aku ya ini. Iya aku mangkate salat aku luwe aku eling wakul. Niku kula asal dugi Syekhona Khalil niku sampai kula nglampahi nggih ten langgar niku wau. Tiyang sing salat ketok kewan kabeh. Terus Mas-mat niki kula dereng tahu nggih waktu sik ten mriki kali Mas-mat. Nika Mas nggih. Ternyata Mas-mat nggih ngalami termasuk megang mayit niki wau sesungguhnya itu benda sedanten meniki lek datang keimanan datang mboten enten benda mati mboten enten senajan watu niku urip nggih karena dicepeng ngeten anjene denyut nadine niku nyambung ten awak niki ilmu kedokteran mboten saged deteksi niki lek keimanan nggih semerap ternyata beliau suatu saat panjenengan diparingi semerap ada apa getaran ini ternyata niku beliau niki sholawatan sholawat nggih lemah-lemah watu niku Mungkin tanda-tanda yang bagus berarti nih. napa Tanda-tanda yang bagus gitu kan. Iya. Tanda-tanda yang bagus sing mayit Pak. nggih lek mayit enten sing sampe kados ngoten niku wau berarti mayit niki wau tasih uripe menawi nggih tau sedekah ingkang ketrima dhateng Allah sampai Allah mboten secara langsung nggih niku wau tiyang sing kados ngoten mau ditadosaken saksi mayit niki lah mongko menika anjene lek enten tiyang pejah elek apike pasti enten saksine termasuk Yai Ghazali Yai Ghazali mboten enten sing ngakoni wali sinten ndak wis ngene kok nggih ampun terkeliru wis nika wong celingkrik di pasar terus mboten tau napa nggih tetep wis niku akhire kula sing mboten ngerti niki ditajaken dadi Allah bahwa beliau iki adalah paku bumine desa Krateh nah niku buktine alih titik bak niku niku Yai Ghazali niku kula mboten tahu kali Yai Ghazali mboten tahu sareng ngene-ngene mboten tahu nggih khotbah mek sak masjid mboten tahu pancen niku imam ala tenan tapi kan apa napa niku perane dhek ten warung apa jan niku alih titik bak niku niki lho kula parek kula tangletaken singen mboten enten sing saged jawab apa artine alih titik bak niku ya termasuk sing dianggap ulama sing ten daerah mriku niku nggih ngoten nggih mboten saged ya ten Mas Herman niku ditanggung diparani ten masa ditakokno ilmu ki aja jawab terus sik niku Yai Ghazali le iki mah ngopo wae lali terus kaget iki wis Lali ya. nggih mugi-mugi lek ancene sampean panjenengan wis tuwuk ngalami ya Mas sampean nggih kali tuwa mungkin tuwa sampean ya tirakate nggih lebih sampean ngoten tapi alhamdulillah kepanggih niki dados kula saged belajarken sampean saged belajarken jenengan nggih otomatis napa sing kesasar napa nika kula nggih tuwu kesasar sampai kenal jin nifrit jin lot jin nika niki termasuk tiang-tiang ingkang wujud nggih manungsa-manungsa sing kita anggap pemimpin agama ternyata nyesat-sesataken niki wau mugi-mugi mawon pengalaman sampean nggih sami-sami diridhoi Allah. Masul Mas. Nggih Mas, nggih Mas. Nggih. Mugi mawon dados ridhoi Allah sak pitung turune panjenengan ngoten mawon. Mboten kesesatan malih lek enten ilmune. Semerap ilmune sakniki berarti sakniki selesai. Ngoten lek mboten enten ilmu nggih niku wawas. Sampai kados ngoten. Wong wis mati kok sik obah ngono. Ati pikiran terus ngendeng sampai buta. Ngoten kula alhamdulillah wis Sifat berarti ya. Sifatnya sing obah. Sifat sing obah niku Sifat. mboten saged pecah lek sifat niku. Moko besok sing bertanggung jawab nggih sifat niku. Sifat kemanungsaane iku. Iya. Sifat kemanungsaane. Lah mongko niku nang Allah dikeki. Lek kok dadi apik tak kei surga, lek kok dadi elek tak kei
neraka. Ngono. Sifat. Lek ruh wis gak tanggung jawab, masih besok gak tanggung jawab. Wong ruh gak mambu donya gak mambu apa. Sing mambu donya iki sing gak iso balik nang Allah. Keimanan apa mambu donya enggak. Wong keimanan iki mang gak gelem bab duniawi. Gak gelem, tapi golek duniawi untuk dijalankan apa yang sudah disyariatkan oleh Allah melalui Kanjeng Nabi sedekah iku mang. Dadi lek ana pengajaran sing kaya aku iki ngomong, kono urip ning donya. Golek donya tok haram ngono, pekno mae. Montore peken. Wis sampean muwe motor apik mewah sampean yo omah apik mewah. Tak peke sampean nyingkir yo ngono. Kono. Enggak, nang Allah iki nang donya golek donya. Berbagi yo, iki lho Rasulullah tak kabar cerita ini. Sedekah nang arek yatim piatu kok malah sampean tak ekstrim. Urip ning donya golek donya yo kendeng kon. Wah, wis aku kalep jawab wis. Donya iku mati. Yo wis aja nyambut gawe. Mangan yo lek sak piring tok, mari. Wong bendina mangan, anak putih sik mangan. Tapi gak golek donya. Yo opo iki niki cek-cek nggih sing nika-nika wut. Sampai ten bahasane Allah niku perilaku jahiliyah. Lek ten Rasulullah nggih pun diterangaken wedi ulama sub. Nggih sing kados kula lek anjene singitan di ayat-ayate Allah niki paling sugih eco nyambut gawe gak soro. Ngoten bayar lek gak bayar gak barokah. Lah niki akhire santri-santri mboten gadah bingung. Atas-atas lek enten berbau keimanan, berbau duniawi berarti niku sesat. Jadi istilahnya kecenderungan sifat iki duduk nang malaikat kan Mas ya. Lek kan sifatku apa kecenderungan malaikat kan seneng ibadah kan ngono. Iku lek sifat Mas Wahid. Lek dalam diri niki terus Mas Mat niki enten sifat kataan Mas niku. Kenyataanipun ten dalam niki ada berapa sifat, Pak? Nggih. Setunggal sifatipun sifat ingkang dalam diri nggih sifat lek menungso niki Pak nggih menungso niki perilaku sehari-hari niki wau namung lek enten di dalam diri niki sifate jin nggih sing dominan niku napa sing dominan niku fitnah jin niku penggaweane sifate mafitnah. Dadi lek enten menungso doyan rono cerita ngene padahal sing diceritakno niki mboten nglampahi memfitnah. Lah niki sing dominan jin yang di dalam diri. Cuma jin Rasulullah, maksud kula jin yang di dalam Rasulullah itu hanya itu niku sing saged dipastikan Islam karena niku kehendak Allah. Nah niku ngelek kita kan berusaha sendiri untuk membunuh sifat sing dadi tukang fitnah niki wau. Lek anjene niki jin nggih. Lek anjene napa nggih niku gambaran niku mawon nggih. Lek ancene ten dalam diri niku nggih enten napa lintu-lintune. Termasuk di dalam diri niki enten sifat malaikat. Lek sifat malaikat niku wau malaikat niku taat, seneng salat sampean, seneng ibadah. Tapi tujuane keimanan iki mboten tentang malaikat, mboten tentang napa. Niki mung sekedar diparingi ilmu sebagai ujian. Taat sampean ibadah tok. Lah lek ten Rasulullah di dalam diri enten kan sifatipun Rasulullah. Lah niku napa ten Rasulullah seneng nyampekno ajaran ngeten, seneng ceramah ngeten masih di warung, masih di pundi ditolak. Cangkeme cerita agama anu kok alim ngene tetep dhek niku. Karena sudah duduk di dalam makom Kanjeng Nabi. Nah niku nggih termasuk sedekah, termasuk ceramah napa niku terpasti dilokno masih mboten direken. Nah niku lek pun ten Allah ngoten mawon sifat datu moto sifat datu wanika wawalam kula mboten saged nerangaken tapi nggih sifate Allah pun enten teng Asmaul Husna nika. Lah niki gampang nggih mek 5 menit mari ngaji tapine pirang tahun mboten nyampe mboten di dalam diri nggih niku enten sedantene cara akale niku mau kan sifat nggih Mas nggih sifat tapi nggih lek unsur Mas unsur awak iki lek unsur ya karena unsur itu ya unsur air, unsur api, unsur nggih sembarang niki ten alam donya niki sak kabeh niki enten lebete apa. Unsur niku Mas. Lek sifat beda. Lek sifat nggih niku wau sifat-sifat keimanan dateng Allah itu. Lha sing salat iku Mas, salat sampai ketok diketoki apa? Kaya
perwujudan hewan utawa waktu kiamat, waktu ndek Siratal Mustaqim dibangkitkan kembali kan wujud Nggih. sing elek wujud kewan kan ngono. Lah niku ngeten Mas Wahid. Saat orang yang meniti keimanan katang Allah niku jelas mangke disucikan oleh Allah. Disucikan oleh Allah ngoten Mas Wahid. Lah lek sing sampai tutuk didudukno neraka iku. Di neraka niku sampai sekarang mboten enten makhluke, mboten enten tiyange. Mung enten hamparan geni sing mboten enten batese. Enten benda sing kados sak tangan ngeten. Niku malak-malik ten ndukure niku. Niku dugi waktu niku ten Siratal Mustaqim niku nggih ten ndukure niku ten bawah geni neraka niku Pak. Enten hamparan kados nggih ibarat sak meten. Wah iku luas saking besare napa saking napane mek ketek sak meten. Ah niku malak-malik ngeten. Mboten enten tiyang tasik neraka. Tapi disyariatkan diceritakan niki niku kendake Allah kan ngoten Pak. Tapi ten fisik niki ingkang di perjalanan ngoten Pak. Nggih niki wau sifat dituduhno. Diperkenalkan nang Allah iki lho neraka, iki lho surga, iki lho iki. Ya termasuk melalui alam jin sampai tutuk niki wau lah niki lho Pak dampake nggih. Sing di perjalanan kan sifat niki. Dampake ten fisik niki sing sila sing waktu istiqomah niku pirang-pirang dinten panase mboten ical. Panase ten awak niki tapi mboten saged enten sing semerap. Awake koyo gak enak, koyo lemes koyo napa. Ngoten. Kepingin cil banyu mawon kan enten akale. Waktu niku kula ten pabrik kulit niku jedinge niku dugi mriku sampe mriku ombone ember. Lek lari-lari kerja kula jelogi. Kula ngegum ten mriku. Mboten ngaruh banyu sakmun. Nggih. Fisik niki dampake waktu diparingi ilmu dateng Allah sampai dilebetaken perjalanan neraka niku pirang-pirang dinten kula ngoten. Mlebu ten ngono wae tapi kuat Mas. Nglakoni kerjaan sehari-hari kebutuhan sehari-hari kuat. Tapi ono sing lemah koyo gak enak ngono lho wis. Bodoki banyu ping pire gak enak. Aku arek kerja kene aku nyelintung nang kumpul jero. Makan apa Mas. Sampai ketemuan kancaku pisan. Iki lha opo nang jedenge ngono. Meneng aku sik ngene wae. Ora dicelukno ra arek iku aku adi cuma gendeng jati. Alhamdulillah dianggep gedeng. Padahal awake iki koyo meriang koyo yo napa. Niku Mas Wahid tadi dampake niki wau ten fisik di perjalanan dilebetaken neraka niku Mas Wahid ten fisik kados ngoten. Dadi lek lebetin neraka niku mboten enten makhluke rasian. Niku lek niku syariat niku nggih kendhake Allah bakale di neraka iku lek wong sing tukang fitnah iku nomor pira, lek sing tukang ngene iki tukang ngene, lek sing mengkhianati negaranya paling elek bisa-bisa neraka jahanam lah niku nggih ancene enten disyariatkan oleh Allah mangke lek pun akhir zaman wis kiamat bangsul sedanten Allah nggih niku terjadi pasti. Sing medokan ya ngene iko sing doyan rasan-rasan nggih cangkeme dijojo. Nggih ancen. Nggih. Tapi saat perjalanan mboten. Mangke niku napa? Kan apa-apa kok sampai diwujudno sing elek lho Mas, diwujudno seperti hewan. Apa manusia iki duwe sifat hewan lho Mas? Nggih, muga enten ajarane Mas Wahid iki saged nyambung nggih. Ngapunten nggih Pak, niki akhire sampean mboten masul-masul mboten apa. Nggih alhamdulillah seneng mawon nggih. Mangke lek ten akhirat, mangke lek pun kiamat termasuk diuripaken malih, ditekenaken malih perwujudan mayit-mayit ten kuburan niku. Mukake sing paling elek tiyang niku pengkhianat negaranya. Insyaallah nggih tiyang korupsi. Nggih pokok sing tiyang mengkhianati negaranya niku pun dinas datang Allah. Digambaraken sampai ten pesarean niku wau wujud kewan-kewan ingkang serakah. Nggih menjerang cemrap nggih. Wujud kewan-kewan ingkang serakah termasuk enten ajaran. Sakniki tasih uripe niki ngoten nggih. Menungso niku kewan sing iso ngomong. Lah Mas, enten ajaran iki. Menungso sing iso
Oh, kewan sing iso ngomong menungso niki. Nggih niku wau artine dirujuk ten akhir dunia ini besok diperwujudkan orang-orang yang mengkhianati negaranya perwujud kewan. Dadose ilmu niki nggih niki wau. Wong-wong sing boten iman cara umum mawon nggih. Sing boten iman tenan Allah niku termasuk kewan sing saged ngomong ten ngajenge Allah. Nggih bener nggih. Ngaten mawon Mas. Cukup pahit. Dadose mangke tiang-tiang sing parah boten oleh ngapuroi Allah setunggal niku tiang fitnah kalih tiang hianati negarane ya niku pun enten malih ya wis cekap pawon pun dalu mangke ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pun